Fayajibu alika antakuna murokiban di kolbika. Selalu hati niki murokobah maring Allah. Eling terus maring Allah. Eling terus maring Allah. Setiap saat. Terus Bapak nomor ibu latihan nih riyadhoe wong thoriqoh ngelatih nafas niki nggih supaya mlebu metune dibarengi kalih zikir zikir pertama niku dibarengi kalih masuk keluarnya nafas niki nek mun sampai terlatih maka zikir itu sudah tidak ikhtiar lagi sudah berjalan sendiri seperti berjalannya darah lewat denyutan jantung. Jantung niku denyut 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 niki mlaku metu darahe. Nah, diken niku bersamaan kalih niku. Isilahe kula sampean kabeh zikire wis mendarah mendaging. Mendarah mendaging. Loh latihane setiap nafas niku seikhtiar iki, seikhtiar. Setiap nafas mlebune muni Allah, metune muni Allah, mlebune muni Allah terus. Delok opo-opo eling Allah, nyekel pulpen eling Allah. Delok banyu eling gaweane Allah, delok makhluk eling iki gaweane Allah terus niki dalam rangka mujadah dan riyadhah. Nggih, melatih. I nebak tengoten murukobah yang dibarengi kalih nafas. Iki terus nggih sampai dumugi zikir niku berjalan nggih seperti berjalannya darah. Para bapak nek mun duking mriki mun bihoiri ikhtiarin nggih niki tanpa usaha nggih tanpa ikhtiar. Atine menungso niku digambaraken kaya kaca. Gambaraken kaya kaca. Nek kacane bersih niku ilmu-ilmu kemakrifatan, ilmu-ilmu kerahasiaan niki mlebu ning jerone ati niku. Ning jerone ati niku mlebu. Ada salah seorang mengatakan kepada Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu mengatakan saya melihat tulisan di Lauh Mahfudz. Saya melihat tulisan di Lauh Mahfudz. Dijawab kali Syekh Abdul Qadir Jilani, ora. Seliramu ora nyawang tulisan yang Lauh Mahfudz. Tapi krono atimu iku padang kaya ngilon, nalika madhep ning Lauh Mahfudz, tulisane Lauh Mahfudz mlebu ning jerone atimu. Paham, Pak? Nek kulo gambaraken niku wau, ora kowe kok nyawang kebo ora. Krana kacane atimu ku bersih, gambare kebo mlebu ning kacamu. Ora kok awakmu nyawang kebo. Terus iki tiyang sing crita niku soalé ngerti sesuatu yang akan terjadi. Sesuatu yang akan terjadi ini ku jenenge sambut ilmu asrar, ilmu rahasia, rahasiane Allah. Ibu sawang suka cerita angin Romo Abdul Jalil Tulungagung. Ini ku sering-sering mengertosi apa yang akan terjadi. Tasih jauh saat ini terjadi yang baik pun dawuh. Contoh akan winginane pondok kelompok Hibin ini 20 tahun sebelumnya sampun didawakan datang kula.
sadurunge wujud pada al-muqibin iki. Sadurunge kula kecelakaan wonten antarane Probolinggo kali Lumajang. Niku yai niku sampun nyukani nggih rambu-rambu. Ini mboten jaturaken secara jelas panjen barang siri niku mboten pareng didhawuhaken secara jelas secara takbir. Takbir niku diaturaken secara jelas tapi hanya diperbolehkan diaturaken secara isyarah. Lho sesuatu yang akan terjadi kok sampun pirsa. Nggih niku wau. Di kaca hati, kocone hati, ngilone hati niku bersih, niku padang. Dadi tulisan Allah Mahfud sing nyeritakno sesuatu yang akan terjadi. Niku pun masuk ning jero hati. Nah, para bapak, tapi ini hati ini ku butek. Hati ini ku butek. Mboten saged. Ilmu-ilmu rahasiane Allah, kemakrifatane Allah, masuk mboten saged. Nopo malih kok ilmu asrar, ilmu kemakrifatan. Ilmu matematika, ilmu nahwu, ilmu fikih niku mawon mboten saged dirumlaku jroning ati. Nek ati niki wis ngeplek ambek SMS ambek pacar. Ora iso masuk. Diterangno guru yo meleset. Gurune metenteng sampe kemringet, murite turu. Ki kocone ati kebuk ambek SMS. Mboten saged masuk, mboten saged. Tapi yang diulang guru, nggih. Mergo ana SMS cak, ingin ketemu cak di terminal. Tapi ya ngono ketane guru eling terminal terus. Niku padhek yang mulahir. Ini lari santri oleh madrasah ini mboten saged ilmu masuk. Nek terlalu banyak pikiran-pikiran duniawi. Mulane gadah anak pondok ora usah diwehi HP. Masuk saman suki. Aja duwe HP ganggu. Pelajaran gak bisa masuk. Nek bengi mejat-mejat nomor. Guyu-guyu dhewe kaya wong gendeng. Berpikiran tengeriku terus, Bun. Tengeriku terus, ilmu dah bisa masuk. Insyaallah. Prihatin, no, prihatin. Lare sakniki kengken sinau kon maca kitab kon kok wangel. Kesibukan niku kesibukan lain sanes ilmu. Kesibukan sanes ilmu, kesibukan lain. Masu arepe ujian kon sinau kuangel. Ngenteni wahyu turun. Apa ya wahyu? Nggih. Bocoran. Potakon guru-guru sanes sapa kaya aku. Ujian kok jawaban mur tidak memuaskan hati. Iku soalnya wegah, sinauku wegah, maca kitab wegah, kakean kesibukan-kesibukan lain. Dadi ngilone atiku tertutup nggih. Sampai pelajaran ndak masuk, pelajaran mboten masuk. Sing dipikiri dulin, sing dipikiri pacaran, sing dipikiri macam-macam. Ini ilmu lahir, ilmu fikih, ilmu nahwu, ilmu sorok.
apalagi ilmu gaib sing dene al-ma'arif sing dene al-asrar mboten saged masuk. Kalau ada seorang santri kemudian merasa lamban, kok lamban sekali masuknya ilmu pada hati saya, jangan merasa lamban tapi merasa lo kamu kurang sinau. Jadi sing mbok rasakno ku kudu awakmu kurang leh sinau, awakmu kurang leh menghadap memperhatikan ilmu. Kadang gurune sing dilokno. Ngene iki wali murid kadang-kadang gurune sing dituntut, Pak. Estu. Sekolah-sekolah unggulan niku mbayare ra kathah. Nek murid mboten saged pas nampa sinikat nang wong tuwa, niku sing disalahno guru. Mesti guru sing salah. Gak ngerti muridnya dhewe sing kurang menghadap pada ilmu. Karena tidak menghadap kepada ilmu, apalagi tawakal ala Allah, niku akhire disebuti merasa lambat ilmu itu masuk di dalam hatinya. Sematunuki yang salik, yang torikot, yang murid, niki nek atine ku sing mlebu iku bab duit, sing mlebu bab jabatan, sing mlebu niku bab pengaruh, sing mlebu niku keuntungan-keuntungan duniawi masuk ning jerone ati. Nggih. Lajeng ilmu asal, ilmu ma'rifat badhe masuk mboten saged. Soale atine wis kepekan gambare makhluk. Wis kepek. Ilmu ma'rifat niku mboten saged masuk, rahasiane Allah mboten saged masuk. Kono atine wis kebek gambar niku wau. Gambare duit, gambare jabatan, gambare. Mula Bapak, calon-calon pejabat niku mikir macam-macam. Wis mikiri duit sing badhe didum. Mikiri bagaimana caranya narik perhatian masyarakat. Mikiri bagaimana nanti sepatut bisa ngalah no lawan. Nek niku wis mlebu ning jerone ati terus kadang turu mawon angel. Turu mawon angel kadang-kadang. Terus bundi, apaman turus, assalamualaikum, cucuke teko. Butuhne duit kanggo anu, oh nek bermikir ngeten, napa saged kira-kira eling Allah. Saged yai, lesane muni, lesane tok sing muni. Mun saged mlebu jerone ati, mboten saged kang eling Allah. Go, niki gambare makhluk niku mun masuk ning jerone ati. Nah, kula Bapak, carane madhep paring Gusti atus pundi? Carane ya gambare makhluk sing mlebu ning jero ati dihapus. Carane menghapus terus pundi? Satu, bil mujahadah, nomor kali biryadah. Mujahadah ku istilahe merangi nafsu. Apa-apa sing dadi syahwate nafsu, sing dadi kepingine nafsu niku ditentang. Aja dituruti. Ditentang, aja dituruti. Niku mujahadah. Nek riyanto melakukan latihan-latihan. Nggih. Ya, nafsu niku diadakan latihan-latihan. Bapak nek gambaraken secara gamblang, nek mujahadah niku merangi secara spontan. Tel dipedhot tel apa sing dadi senengane nafsu.
kapan riyadhah niku dilatih secara pelan-pelan. Para bapak, contohnya kula pengen ku sahabat niku ana sahabatu to'am, ana sahabatul kalam, ana sahabatul manam. Sahabat kepinginan kula sampeyan niku ana sahabatu to'am. Sahabatu to'am niku rakus ning mangan. Bik manganku seneng no mangan. Di ngadang wistori kok awai dhewe niku sedina mangan ping 5. Padahal tahapan-tahapan ni wong tarikah niku siji tahapan tobat. Niki nek durung sempurna tobat niki dereng kenging melangkah tahapan yang kedua. Tahapan kedua tahapan istiqomah. Nggih. Istiqomah posone, istiqomah salate, istiqomah wiridane. Badane tahapan istiqomah tahapan yang ketiga tahapan tahdzib. Rubatu tahdzib tingkatan-tingkatan penjernihan hati. Penjernihan hati niku sing kudu dilakoni papat. Nomor siji weteng kudu luwe. Nggih. Alju. Niki tahapan penjernihan hati. Wetenge kudu luwe. Wong-wong sufi ku nek luwe nggih telung dino mangan pisan kurma satu butir nggih banyune sak gelas. Ah mate yai. Nek ora yo sedino pisan. Dadi wong salik murid wong tarekatku ngendikane Imam Ghazali mangan ping pindho itu sudah terlalu. Sudah terlalu. Nah, sampai pengane dawuh wong tarekat nek mangan ping pindho ku gawe kandang. Ambek jublangan. Mergo kaya kebu. Digawe kandang jublangan. Tiga dah tae. Niku dawe ngoten, sudah terlalu banyak. Lah, tahbib niku penjernihan hatiku siji wetenge kudu luwe. Lisane kudu dibersih ambek ngomong. Dibersih saking ngomong. Ora ngomong nek gak terpaksa. Terpaksa tidak bisa memperoleh apa yang dimaksud tanpa ngomong, baru ngomong. Lanjut nomor telune kudu melek. Melek bengi. Nah, melek niki enggak angel melek niki. Mergo tadoruk fisahar. Tadoruku DPDP munajat maring gusah waktu sahur. Iki kudu melek. Nek mboten melek mboten saged. Jenenge papate kudu nyepi. Kudu nyepi. Nggih. Para bapak jenenge uzlah, iku uzlah, nyepi. Wong pun nek kumpul ambek masyarakat mesti terpengaruh. Artine terpengaruh dengan kejadian-kejadian sing teng masyarakat. Para bapak uzlah niki ngenten batas-batas tertentu. Nek panjenengan niku njenengan niki tasih kudu golekno nafkah suami istri
Ngulek no nafkah anak. Yo ning pasar. Yo ning warung, yo ning sawah. Lho kok wae ning pasar gak ning pasar. Wae nyawane ora ning sawah. Kok ning omah ele? Uzlah, Bu. Malah uzah ning makam. Boten pareng. Kok gak metu le iki Jumat-Jumat kawae Jumatan to le? Bu, kosa niki wae rutbatu tahdzib, Bu. Di kula nggih uzlah, dadi nggih mboten Jumatan. Niku enten salah satu thariqah ngoten. Nek wae khawat mboten oleh Jumatan. Iki mboten bener, krana napa thariqah niki kudu bersandar kepada syariat. Mboten kenek ninggal syariat. Dia nak tarekat kok nulayai Quran dan hadis, nulayai syariat, ini ke tarekat yang batil. Di khalwat, diwi, nyepi, niku, kapan upamane saman batu kerja, ning pasar, pon ning sawah, wis ning omah mawon. Ora usah terus nunggu. Kuwi wis nunggu akibate ning nggih mboten sing ngomongno anu wis nah meneng wae ning omah aja metu-metu ora bapak mungkin kapan wis wayahe ana pengajian. Iku kudu teko. Wayahe ngaji iku mboten oleh uzlah. Anu Pak kok pun dangu mboten panggil jenengan. Iku kelompok anu kok kelompok gak tau teko. Anu niki pindho jurut bah uzlah ya iku. Lho, kebringer niki. Nggih. Enten kanca kita nu kadung gak moro pelak wis gak tau ngaji. Ora tau malam Jumatan, ora tau malam Selasa, pelat. Alasane uzlah. Ngaji niku mboten saged, nggih. Ditinggal dengan alasan uzlah. Salat jamaah mboten saged ditinggal alasan uzlah. Salat Jumat mboten saged ditinggal alasan uzlah. Ti boten kene uzlah nggih wektu napa Jumatan salat jamaah ngaji thalabul ilmi mbayo thalabul halal niku boten kene uzlah nek sampean uzlah dodolan ning kamar sing tuku sapa nggih nah para bapak nggih di dalam penjernihan hati iki jenenge riyadhah mujahadah. Niki kula arahaken keterangan kula badhe bab mangan. Nek mujahadah ku contone ya apa, nek riyadhah contone ya apa. Para bapak, kula biyen teng pondok niku dak gadah kanca. Nggih, sebelah kamar kula niki kanca nek liwet niku gedhen-gedhenan. Estu sak kilo ku wong loro. Lah nek wong papat 2 kilo. Kapang liwet niku mun mateng nggih. Lawe iki gonta-ganti kadang iwak asin mek sambel kadang nopo. Muninge tengkang jo bismillah Kang. Nek bismillah gantek engko. Gawe sing wangi. Aja bismillah. Bismillah nek gantek. Lebih open bambus piye warek-warek mayu-mayu dhisik. Mayu-mayu dhisik iki.
Mayu-mayu tetok luwe balik neh diterus neh mangane. Estu niku. Iku gedeng-gedengan liwat. Lah niki nek jenenge mujahadah. Ya pantese bocah santri ku mangan pindho. Mangan awan, mangan sore. Esok niku ya ora usah. Biasanya tenatik bocah-bocah niku. Ini berkegiatan pagi langsung sekolah. Jadi sekolah ono dodol tewote ya tuku ngono ae. Pentol, cilok. Mangane segro ping kalih. Lah padahal kapane diukur nggih nek sak kilo wong loro. Iku pomo digawe mangan sak mareke ku mangan ping pira. Kinten-kinten nggih ping gangsal. Mangane ping gangsal. Lho saiki piye supaya manganku bisa ping loro? Nggih nek jenenge mujadah wis saiki mulai meni aku mujadah mangan ping pindho. Panting pintu tok. Iku langsung dipedhot tel ngoten Pak. Diarahkan ke dua kali makan. Dadi sing ping 5 iku kali ping pintu. Lan ukuran-ukuran beras nggih. Ya sedina ku ya bocah sitok ya secangkir nika. Nggih. Utawa ya rong cangkir iku kanggo sedina, sak liwetan sak cangkir. Cangkir-cangkir ada kopi ini lho Pak, dikebeki. Mungkin dua itu digaris kangge garisan jerit, kesane peres. Dan ini sekilo itu pirang cangkir. Misalnya ini nek badhe mengarah dumateng kestabilan, dumateng tarap sedengan, tarap iidal. Tarap sedengan. Niku nek sekilo ya sesuk ku langsung mulai sesuk rong cingkir, rong cangkir sehari. Niku jenenge mujahadah. Mboten niku crita kula carane lho. Contoh niku ngoten. Tel. Kari rong cangkir. Nek riyadhah ku mboten ngoten nek riyadhah. Niku asale sekilo niku lho. Wulung cingkir nggih Pak nggih. Sedheku wulung cangkir. Nah, mulai sesuk ya nek sak kilo wong loro ku berarti patang cangkir. Nah, sesuk mulai nggih dilongi setengah cangkir. Bijing malih dilongi malih setengah cangkir. Bijing malih dilongi malih setengah cangkir. Ngoten. Niku sampai akhirnya iktidal stabil rong cangkir. Menurut Bapak niki nggih gambaran nggih memahami tentang mujadah dan riyadhah. Nah upamane niki digambarkan kalih wau sumtuku meneng. Sing wis-wis aku nek ngobrol ambek kanca iku 4 jam. Nggih. Sedina suwengi 4 jam. Kira-kira kurang nggih Pak nggih, 4 jam niku. Upamane 4 jam ngedobos mboten wiridan. Nggih. Niku jenenge sahabat. Wis sesuk tak kurangi kali 3 jam. Nggih. Semben tak kurangi kali 2 jam. Bene maneh tak kurangi tinggal 1 jam. Bene maneh tak kurangi tinggal 1/2 jam. Niku jenenge riyadhah. Lah nek mujadah ngomong mbek kancane gak ono paedahe. Wis aku mulai sesuk wis gak ngomong belas. Niku jenenge mujadah. Iki dengan mujadah, mujadah. Begitu pula menghapus
gambare masalah-masalah duniawi saking jerone ati. Niki ngenten dengan cara mujadah, enten dengan cara riyadhah. Bapak sak terusé hukukun kainatun. Hak-hak di dalam waktu itu dapat dikondoinya. Tetapi hak-hak yang disediakan oleh Allah dalam waktu itu tidak dapat dikondoinya. Sebab tiada sesuatu waktu melainkan ada hak kewajiban yang baru dan perintah yang ditegakkan. Maka bagaimanakah engkau akan menyelesaikan hak lainnya sedangkan engkau belum menyelesaikan hak Allah dalam waktu itu? Kok bulat ngeten to yai? Ngingetane iki bulat-bulat ngeten iki ngendikane wong sufi ini. Para bapak enten hak kewajibannya Allah di dalam waktu, enten hake waktu, enten hak di dalam waktu dan enten haknya waktu. Hak-hak di dalam waktu niku kewajiban-kewajiban ibadah ingkang ketok di dalam waktu niku. Kalau bapak pun kula mulai saking waktu subuh. Waktu subuh nek pun krungu adzan nggih niki enten hak-e Gusti Allah sing kedah kita penuhi teng waktu niku. Nggih niku kula sampean kudu budhal ning jeding bayut budhal dateng masjid napa musala salat subuh jamaah. Badane jamaah wiridan. Badane wiridan sampai tekan duha, wa sholat duha. Niki jenenge hae Gusti Allah di dalam waktu itu. Niki jenenge hak di dalam waktu. Hae Gusti Allah di dalam waktu niku nek sampai kelindran, sampai teledur mboten dilakoni. Niku sakit dikadani. Anu yai, wadik daluku ngaji kalau jenengan sampai kebengen nih. Batu ngaji jenengan kalau mampir yai teng Mojosongo, mangan nasi kikil niku yai kok kesenengan sampai imbu pengkali. Akhirnya kalau tilem 12 yai. Boten subuhan kula ngelilir menjanti itu. Ini haknya Gusti Allah waktu subuh sing kula sampean kabeh kudu salat subuh berjamaah ning masjid niki hilang kranten ditinggal turu. Hewa semanten salat subuh niku saged dikandani. Nggih. Bu mau pak, kamu itu kebablasan, enggak. Wes, bujune be, sing lanang podo ae. Akhir terus pun di, ya jam itu podo ring jeding suami istri, ayo dek jamaah ayo. Ini ku jenenge ngadani, kena dikadani. Perbapak semantunuki waktu duhur. Waktu isa, yeah. Ini kisah ketika dani, hak-hak Gusti Allah di waktu itu, tak ketika dani.
Semoga poso poso Ramadan, Ramadan ini mesti kudu jangkep 30 dino poso. Berko satu bulan niku kebetulan 30 dino. Dadi kudu poso 30 dino. Lah kok suatu saat nopo kanten sakit, nopo kanten pergi jauh sehingga mboten kuat poso, niku berarti poso teng bulan niku enten sing ketinggalan. Sing mesti ketinggalan ku mesti wong wedok, mesti niku. Mbok kok ngono ku piye? Negapi tung dino 10 dino sing dablek 15 dino. Mesti niku. Lha iku jenenge pot ora dilakoni. Itu masih bisa dikodoni. Kandana nongku bareng ngambil sholat Dzulhijjah. Kandana nongku bareng ngambil sholat poso Muharram. Poso Dzulhijjah, poso Muharram. Apa poso nopo. Ini ku sakit di kandani. Zakat. Ngingoten. Mesti tahun 2007 ini mesti kudu zakat. Nggih, duka kanten napa kok piyambake mboten ngewehi zakat. Niku jenenge pot kewajiban di waktu itu. Niki sakit dikandani. Dikandani. Mesti zakat iku di Ramadan mboten di zakat-zakatno sampai akhirnya zakat diweno bulan Maulud. Niku jenenge dikandani. Kenek dikandani. Sing ora kalian dihandan niku hae waktu. Hae waktu niku mboten saged dikandani. Kalau hak Allah di dalam waktu niku bisa dikandani. Nek hae waktu niku mboten saged dikandani. Para bapak, waktu sing dimaksud niki nopo? Bro bapak, ada orang berpendapat waktu itu adalah masa di antara dua masa. Masa di antara dua masa. Itu namanya waktu. Masa di antara dua masa. Bro bapak, saat ini jam pinten, Pak? Hari ini jam 10 punjul 10 menit. Upamane kok damel sak jam masa. Dan disebut waktu itu adalah masa di antara dua masa. Ini upamane jam tak sebut lo jam 10. Jam 10 itu di antara jam 9 dan jam 11. Nek waktu niku kula sebut dino. Dino sesuk ku dino Selasa. Dino Selasa itu adalah waktu di antara Isnin dan Rabu. Coba dirasakno, dirasakno. Nek kapane sak niki kula sampean kabeh wis masuk dino Selasa. Mulai dalu niki sampai mbinjing niki kula sampean kabeh wis kelangan dina Isnin. Isnin sing tanggal wingi lho, tanggal wau lho, mboten Isnin, Isnin sing winginane. Winginane tambah jauh. Isnin kapan ya? Isnin pemakaman Presiden Soeharto mantan. Isnin. Isnin itu lain dengan Isnin yang lain. Saat ini ku gambarkan waktu Selasa saat ini adalah diantara waktu Isnin wau kali diantara hari Rabu besok. Hari Rabu. Bro bapak, sing sakit kita miliki niku namun waktu niku.
dua waktu diantaranya kulo sampean kabeh pun boten saged miliki. Senen wau niku pun kliwat. Niki saged sampean pek malih. Nggih? Saged sampean pek malih. Ayo masa diputer kok kaya film. Diputer kembali, pun boten saged miliki. Nek mau dino Senin niku mau kula sampean kabeh sembrono melakukan sesuatu, mun boten saged dikandhani. Sing saged kita miliki nggih Selasa niki. Dina Rebo hurung karuan. Ku dawuh Nabi Isa ku nek sedina ku kesuwen. Buku sedina suweng iku 24 jam. Iku masa yang terlalu lama. Malah-malah mastaniku namung sak jam. Nabi Isa ku ngaran namung sak jam. Sak jam jam 10 iki diantara jam 9 dan jam 11. Jam 9 wau pun kliwat. Bud-budan sakit kita miliki malih. Yang kita miliki ada sekarang jam 10. Jam 11 belum tentu. Awai dimbuci urip bohora. Ini sido krono sakit kaya Pak Harto niku suwe. Lewambat. Ini sedane lewambat. Suwe. Sing terakhir niku 23 dina itu rumah sakit. Dan sing sedo dadak-dadak niku. Nek batu pamane sedo dadak ora sampe dateng jam 11 mboten sampe. Maka berarti yang kita miliki itu hanya jam ini. Jam yang lewat sudah tidak bisa kita miliki. Jam yang akan datang belum tentu kita bisa miliki. Yang bisa kita miliki yo jam ini. Mulane jam iki gunakno sebaik-baiknya untuk melaksanakan hak Allah. Saiki. Malam-malam Nabi Isa mboten dawuh kok sak jam, nopo sak menit. Yang kita miliki itu hanya satu menit sekarang. Satu menit yang lewat kita sudah enggak bisa miliki. Satu menit berikutnya kita masih belum tentu sampai. Nah, perlu Bapak niki jenenge waktu. Waktu sing niku sing dhisik niku wae. Terus sakniki nek hae waktu. Waktu itu sendiri apa? Pendapat yang lain, waktu itu adalah kejadian pada diri seseorang di waktu yang tertentu. Kejadian utawa kondisi. Para Bapak, kondisi seseorang yang ada pada suatu waktu niku namung enten papat. Tidak ada yang kelima. Nomor siji mungkin merupakan kenikmatan. Mungkin merupakan ujian. Mungkin merupakan ketaatan. Mungkin merupakan kemaksiatan. Papat tinggi. Kenapa kejadian kok dikatakan waktu? Karena itu terjadi pada waktu itu. Sehingga menyebut sesuatu dengan nama waktu. Para Bapak, nyebut sesuatu ku ono sing nyebut tempat, ono nyebut waktu. Kados para habaib-habaib ingkang terkenal wonten suatu daerah niku biasane disebut sohib. Enten tiyang jenenge Muhammad Sohibul Murbat sing gadah putra Alawi
Alawi gadah putra Amir Abdul Malik. Abdul Malik gadah putra Abdullah Khan. Abdullah Khan gadah putra Ahmad Shah Jalaluddin. Ahmad Shah Jalaluddin gadah putra Jamaluddin Akbar Husain. Gadah putra Ibrahim Samarkandi. Gadah putra Sunan Ampel. Murbat niku satu tempat di Yaman, di Hadramaut. Nggih. Sing duwe ana tempat jenenge Murbat, itu adalah kota kecil. Cara ngriki nggih sak kecamatan ngoten. Niku biyen niku sing dadi tokoh ku jenenge Sayyid Muhammad nggih. Bin Ali Khalik Qosam. Lusat Muhammad itu disebut Sohibul Murbat. Wong sing duweni kota Murbat. Jadi kadang-kadang Said Muhammad itu mboten disebut Said Muhammad, disebut Murbat. Niku jenenge nyebut wong dengan nama daerah. Misale sing ngaji niku enten tiang Tunggorono. Hei para bapak, niki enten Tunggorono. Enten yai kulo Tunggorono. Nggih, jenengmu Zaid. Lho Zaid kok ngaku jeneng Tunggorono? Niku jenenge, jenenge dengan tempat. Enten jenenge niku dengan masa. Nggih ngoten. Para bapak, atus Kanjeng Nabi pada satu tahun kuwi sini susah. Ditinggal sedo pamane Abu Thalib, ditinggal sedo Siti Khadijah. Lho ngoten. Niku sampai tahun niku dane Amul Hazan. Nggih. Amul Hazan, nggih. Tahunnya tahun susah. Dan ini enten satu kejadian, nih kejadian ini kulo jenganku ngepasi ibadah, ngepasi ibadah. Niki jeneng ngaji niki ibadah kan? Jamaah ibadah, tahlilan ibadah, istighosahan ibadah. Niku para bapak. Istighosah niku disebut waktu. Ngaji niku disebut waktu. Sebab napa ada satu kondisi yang terjadi pada waktu itu. Nah, niki jenenge waktu. Lho waktu niki duwe hak. Nek kok pengen kondisine saniki kondisi ibadah, ini punya hak. Hafi kudu tata krama ning ngene Gusti Allah. Tata kramane dus pundi? Tata kramane jenenge muamalah batiniyah. Selawungan bi Allah, selawungan batin. Niki tata kramane muamalah. Selawungan bi Gusti Allah, selawungan batin. Apa iku? Nek pinuju kula sampean kabeh ibadah, rumangsa ibadah itu kenugrahane Allah. Rumangsa niki lho Pak, rumangsa. Ibadahku ku mung kenugrahane Gusti Allah. Nggih. Suatu saat kok kula sampean kabeh terjerumus ning maksiat. Pas maksiat piye iku maksiat? Yo ana tata kramane. Hae waktu iku. Yo maksiatku jenenge waktu. Nggih. Maksudku jenenge waktu. Kono itu ada sesuatu terjadi di waktu itu. Lho kapane pinuju maksiat iku piye tata kramane supaya dadi ubudiah maring Gusti Allah ngapura. Nggih, njaluk ngapura. Lan banjur tobat. Jaluk ngapura banjur tobat niku jenenge muamalah batiniyah. Mergo wong jaluk ngapura karo wong tobat iku mesti ana rasa getun. Nek mboten rasa getun mboten mungkin dia niku tobat.
Iki kudune tobat. Kudune njaluk ngapura. Nek kudu cukup pengen sedoyo oleh kenikmatan, nggih. Nek kenikmatan niku kudune maca alhamdulillah ambek muji syukur. Syukur maring kenikmatane Gusti Allah. Nek pinuju kula sampean kabeh kenek baliyah, kenek coba. Napa sing kudu dilakoni? Hae wektu niki kudu sabar lan rido. Niki nek sampe gak dilakoni keliwat wis ora kenek dikandani. Nggih. Ngaji saiki sanes ngaji benjing. Nek kula sampean kabeh ngaji saiki jenenge taat, kudu rumangsa ikan nugrah Allah. Anu ya injing Selasa merko tak ngrasa ngoten. De. Sing Selasa iku hake dhewe. Enten adab tersendiri. Sing mau Selasa saiki yo saiki. Nek pinuju lek kena matan saiki le syukur yo saiki. Kula kadhani benjing kenikmatan benjing lho sing saiki kliwat mergo sesuk awake dhewe wis kesibukan nyukuri sing sesuk. Di setiap kliwatan-kliwatan niki mboten saged dikandhani. Mulane wong fakir niku anake zaman. Nggih. Wong fakir niki wong sufi. Wong ahli tasawuf disebut al-fakir. Nggih. Al-fakir niku wong sing dadi anake zaman. Oh, setiap saat niku totok romo mbek Gusti Allah nggih memenuhi haknya waktu. Nek saiki aku pinuju nikmat, hae waktu saya harus baca alhamdulillah dan syukur. Nek saiki aku kena coba, kena baliyah, hae waktu iku aku kudu nggih sabar lan rido. Nek aku pinuju saiki iki nglakoni ibadah, kudu merasa ini anugerah Allah. Nek pinuju saiki iki aku maksiat, kudu njaluk ngapura lan tobat. Iki kula bapak ra kena dikandhani. Mula saking menika setiap saat niki kita niku selalu maca istighfar, mbok menawa dosa. Maca subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nek kita nampi nikmat. Mun wonten terus. Mulane sak temene maju maring Gusti Allah, nggih, mlaku maring Gusti Allah. Iku setiap nafas ini selalu muraqabah pada Allah. Wau wow, para bapak enten tembung muraqabah niku. Muraqabah ku selalu ingat kepada Allah setiap saat. Niku halaman 165, 765 ngisor dhewe. Payajiku alika antakuna murokib bendikolbika. Selalu hati niki murokobah maring Allah. Eling terus maring Allah. Eling terus maring Allah. Setiap saat. Bro bapak, nomor ibu, latihan nih, riadoe wong toribah, ngelatih nafas niki, nggih. Supaya mlebu metune dibarengi kalih zikir, zikir. Pertama niku dibarengi kalih masuk keluarnya nafas. Niki nek mun sampai terlatih, maka zikir itu sudah tidak ikhtiar lagi, sudah berjalan sendiri seperti berjalannya darah lewat denyutan jantung. Jantung niku denyut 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 niki mlaku metu darahe. Nah, diken niku bersamaan kalih niku. Isilahe kula sampean kabeh zikire wis mendarah mendaging. Mendarah mendaging. Lho, latihane setiap nafas niku seikhtiar niki, seikhtiar. Setiap nafas mlebune muni Allah, metune muni Allah, mlebune muni Allah terus. Delok opo-opo eling Allah, nyekel pulpen eling Allah. Delok banyu eling gaweane Allah.
delok makhluk eling digaweane Allah terus niki dalam rangka mujadah dan riyadhah. Nggih, melatih. I nek padhangoten murukobah yang dibarengi kalih nafas. Iki terus nggih sampai dumugi zikir niku berjalan nggih seperti berjalannya darah. Para bapak nek pun duking mriki pun bihoiri ikhtiarin nggih niki tanpa usaha nggih tanpa ikhtiar. Para bapak namung penyuwun kita datang Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita bener-bener saged ubudiyah maring Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatih.